Lah ya iki ta ya bos, ana kelingera oke pol. Iki Lah iya ta ya. lah wong snorkeling bajek tawake kene ah. Lang rungkut-rungkute pas tak deki gudang ngene iki are. Sing ngono wae piye? Ala nak sengon ki malah tak bahane. Ayo gelem ora iki. Mlebune wae areng, Bos. Semene iki ki ah. Ngono galiye. Masa ta ya bos? Wong snorkeling bayi-bayi kok tawake kene ah. Juragan paling kedel sak Purworejo. Kakekane kowe kok. Lah sono keleng kan regane kayak dhuwur pol ta ya bos. Ayo gue kayak gebuk congormu, gue main nambrol cangkemmu. Ala ora payu blas ya bos. Bakule gila apa nak wedi are. Bakule malah wite kayak pentel-pentel cilik-cilik lembut-lembut are. Lah apa man ngendi sing kok tiliki? Ayo pemain sewetan kae ta ya bos. Pemain sik lor ke lho sing wit sanang-kelinge gede-gede. Olah pemain sik lor kae ta ya. Aku malah ngerti ta ya. Oh lah, kowe kan cah pekok. Ya wis, tak urusane dhewe tak ngebel bakule dhewe aku. Heeh bos. Ngarep oleh opah tadi ra sitok ya aku ki. Rugi.